Pepeling sampun katul lumantar konco-konco keteng-keteng kinasi BLS Bayu Laras Jati sampun keparing katur wonten so penjeningan poro rawuh kakung Bimah Putri mungkin tetosaken suka pimanah dumateng sedaya poro tamu malkinipun dumateng Kang Mangkugati penjeningan Bobo Mujono gotrah keluwangsa lumebaripun dumateng marga wonten ing gugur mriki gugur termasuk kuwi koripan nah pertama kaluran koripan ya Pak nggih nggih matur sembah nuwun laju asulipun mantar kanca-kanca edeng-edeng kinasih iki sing tengah urute ya yeah. Ora ketemu kan tak ece kan ora dadi masalah. Sesasi awake dhewe gak ketemu, iki awake dhewe nyambut gawe berarti kan iki ketemu. Oh nganggo iki ijol. Nah. Sopo sing prei sesasi? Eh kowe? Sampeyan prei. Aku prei. Aku ora. Ora. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Apa? Mayeng, Mas. Mayangnya apa? Mayang neng pasar. Oh, berarti sambene. Oh, sambene. Iya, berarti komplit. Mas, neng gini gini banyak bakul sayur, sing tekan palur. Jaga nganggo jember abang, Mas. Jengker apa? Ngerti aku mesti tangling. Apa iya? Lah berarti lengganamu. Hah? Lengganamu. Lengganan blonjo. Lah iya, lengganan blonjo. Neng sayang siji, aku blonjoin rata out kayak persen biar. Ya kuwi njaluk opo pengiri oyong, njaluk opo persen, kena. Njaluk fitrah no. Mas. Sopo to jenenge aku yo ranti jenenge kok. Bagong. Bagong apa sapa ora mudeng ya. Nggih. Pangling Mas. Aku ning kene diamanke lho ya, sampean nek ning palur, aku ora mbok amanke ning palur tak. Oh, tenang wae. Nggih. Nah. Nggih. Menikon saus lipur wantuk ngeso penjeningan porawuh malkinipun kemar guageng penjeningan Bopo Mujiono. Nah, ingkang alus-alus sih diatur ke lemantar konco-konco. Nah. Mau ucapin ya mas, final izin wa faizin. Mohon maaf lahir dan batin ya mas. Kue kurung karo aku. Oh iya, sekeng hati ya mas, sing cilik oke pitrai sing tua oke salai. Amin jurabal, amin. Muka-muka kue ora salah, aku juga salah, nek kira-kira aku salah, aku tak mangap muten. Kok tak mangap muten lu? Jaluk mangap muten lu maksudnya. Nah, jaluk mangap muten lu kok tak mangap muten. Tak mangap muten. Tak mangap muten. Nah iya, iki opo sik diatur ke? Konce, cari si alasan lah mas. Iya, alasan sih. Apa ya mas? Gidam sari ya mas? Ya apa-apa bebas. Nah, nenem. Iki di raketan sak podo diuran-urani terkhusus kagem sedaya warga. Ditinding nenem mas. Iki tentang lebaran. Tentang lebaran. Sampeyan ki MC pinter, jadi iso mengubah kata-kata. Sasi poso wis dilakoni, sasi sewel iki wis prapto ki teko. Prapto wis teko. Iki sasi sewel. Seniman seneng hatine. Kan dia ora patek enek job. Hah? Ora enek patek job. Kru BLS ki duwe gawean, Mas. Apa cah? Kerja ning bank. Apa kuwi? Hah? Rati. Apa? Ning bangunan. Oh, nyambi bangunan to, cah. Ya alhamdulillah disyukuri. Lah nek bose? Apa? Juragan pring. Apa kuwi? Pringes-pringes ning omah. Nggih.
Iki padha lho. Padha karo aku dodol ting. Kok dodol ting? Ting plorok, ting pringis. Disyukuri Mas, sing penting ki seger waras. Seniman seneng atine. Sindene mesem guyu nyambut gawe awan lan wangi. Alhamdulillah kita maido. Sasi ngarep selo. Bar sawal kan selo. Sasi ngarep selo. Prayura payu. Piye Mas? Ya nek selo ya ora payu prayine. Selo. Ning ya jangan khawatir. Bar selo kan sasine besar. Besar. Sasi besar saya ndodro jope kathah, Pak. Nah nggih. Dudah amplop lumpuk-lumpuk dicelengi. Dudah amplop lumpuk-lumpuk dicelengi. Nek kok sampean ora susah pendak sasi entuk kontrakan Metan Jurup. Alhamdulillah. Mergo dicelengi arep nggo ngopo? Kanggo jagan sasi. Suro. Lika-liku seorang seniman ngoten niku lho Pak. Dadi iki anggere kira-kira sawal iki genah. Oke. Bar niku selo mengkeret. Besar oke. Okay. Bar kuwi Suroyo plekintis meneh. Lah apa? Nek panjenengane Mas Mujiono lah tidak ada pasang surutnya, tetap jaya terus. Amin. Awak dhewe ada imbal balike. Awak dhewe kan ditangkap Mas Mujiono, mugi-mugi usahanipun Mas Mujiono lancar sukses selalu. Amin amin ya rabbal alamin. Ah, aku kok boleh benteng ben dikeki mejijer. Hah? Oh lah. Enek ikmae ngono to sampean. Lah wis. Ora. Monggo dipun lajengaken. Apa Mas Lee? Oh,
konco-konco Bayu Laras Sejati makarya sarengan kalian kadang-kadang kinasih audio sound system profesional HM Ragil Generation Wates Jetis Jaten Karanganyar sing Joko ya Cik nom-nom Cik Joko-Joko ugi mboten kata lompen konco-konco video shooting saking Pandoyo alamate ayo aku ngetes kowe iki nek kudune niku iki rombongan to jenenge rombongan kudu alamat ngendi kok jek takok aja ngetok-ngetok nek petilan rombongan apa petilan rumah saku kok ya dadi iki nggowo saking haru oh alamat iki alamatnya mana hah bener berarti ngendi mas ya bener ngendi kok Pandian Tawangmangu di anu mas gambare bening regane miring tur kena dikorting mantul mantul regane murah gambare cerah mantuk. Nah, pinter, pinter. Sing nyuting rada owah mantuk. Gedhe kok. Nah. Meneng wae. Berarti jek krungu. Oh, jek krungu. Heeh, lah iya. Ning ya tukang syuting iki wong cacat, Mas. Piye? Lah koncoke nek mlaku maju ya, tukang syuting mundur iki, Mas. Oh, coba, Nang. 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 Loh, lah mundur. Cacat toh. Coba. Coba, Dang, yo, coba Dang, Dang, mundur terus Dang, ayo Dang, rumah saku, rumah saku kok yo, mundur kene, enek tondo-tondo ini kira-kira enek tembok yura mungkin mundur. Piye, nah, nek rane apa mas? Nek rane tembok kan benda bablas, nek enek tembok kan mandek. Mandek, iya. Yeh, pemantar konco-konco, saya kesenapatan kali kadang-kadang kinasih maki. Niki sampun? Ya ditutup. Oh ditutup kita kira sampun. Mbak, tak bales lho. Mbok Dang. Dang to Mas bales so. Dang. Pak RW mah bales ki. Pak RW ki lho. Terus masak. Dang. Lalikan ni. Gojekan mawon. Tenanan yo ora apa-apa. Wah, jan. Penyanyi sarwa gedhi Pak nggih. Pokoke bengi iki nek wingi-wingi on cilik-cilik wah nek khusus niki ngene Mas Muji niki wis sing jumbo-jumbo gedhi-gedhi. Ha, kandhani. Lah, ibarat iki poso iki kudune iki sudo awak kok malah tambah 10 kilo. Rumah saku gek poso pura rumah. Oh, ngombe meneh rumah saku. Nah, gelungane tambah gedhe niku kok jane kula jenglokke jane iki. Nyanyi kok jan ngene-ngene. Lho, kabutan. Mula aja nganggo gelungan aja sing gedhe-gedhe, nganggo sing cilik-cilik wae. Jih, matur suwun. Menika kalih widuati sampun kepareng sowan, menika taksih tunggal ingkang dereng kepareng sowan. Dik Wulan dipersilahkan monggo. Menika nyuwun pangapunten sedaya mawon menika nembe kala wau wonten informasi penting niki nyuwun kami gatosan. Piye? Aku digodain sama belakang. Ora ya wis kok sik. Iki aku menyampaikan sik. Sik. Barusan saja ada berita menika nyuwun pangapunten Mas Puji berita. Menika saking internet menika nembe kemawon wonten lindu 5,8 skala liter. Nggih. Daerah mana lindu, mas? Lindu, kalau mau. Dengan tiba kakungnya mepet-mepet, harus gojian lho nanti. Enak lindu mas. Mau kue rong adek, rong enak lindu. Gandeng kue ngadek rumah saku kok lindu.
Lah iya. Mas Musi nganti mancat-mancat lho. Kowe iki ngono kowe, Mas. Telan lho. Mas Musi nganti mancat-mancat ini lho semlangkok rumah. Gini Mas. Jenengan niku ngoten kalian kula kok. Coba kowe runo sik, coba kowe lungguh sik, lungguh sik. Nah, lungguh sik. Kowe lungguh sik, lungguh sik, lungguh. Nah, niki kan tenang nggih, suasana tenang nggih. Kita tampilkan monggo Dik Wulan, monggo. Yo, coba ngadek kok, ngadek kok. Nah, tenang toh. Nah, nah. Ala lindu rumah saku kok. Ora, iki sing muni ora kono rumah saku sing muni kene to. Bapake kok ya tenanan di baratnya semongko mak buah jare. Lah iya kok. Pak jenengan niku mak mboten ngertos 2018. Piye? Ibarate tumpakan nggih, Pak. Nggih. Kula niku Honda Bison. Bison iki apa? Bison apa fiksen kae sik nyebut. Nek percaya ora engko sik percaya ora. Ora. Ayo nek ora percaya tumpaki bareng-bareng. Nyuwun pangapunten napa jenengan kersa numpak. Rumah saku kaya ngono genah nek kaya cara nggonaku Honda pletuk ngono rumah. Lah iya digenjot malah ngobos. Yo. Kulo salam. Jeh, ngaturaken dulu jendalu bopo. Yo jenget ne wae lho Mas. Oh temenan. Guyon wae. Anjing. Bopone temenan ta bopo? Tenanan. Sugeng dalu bopo. Lah iso. Aku ora konsen lho. Mukamu yang indah sekali ini Mas. Lah kok iki mari nrener wae kok ya. Kowe iki anggere cedhak aku terus mare mak nrener lho. Sing aku ora betah lho ya ya. Senengane kok. Ya wis wis. Salam mesti diwakili karo Mbak Lia. Wis ngono wae. Ngersakne napa niki? Lah iya. Sampun wau alusan sampun. Sik. Pripun? Nyuwun ngapunten. Kula tumun. Nyuwun ngapunten Mas Muji. Gandeng mereka kula niku sowan ingkang nanggapi panjenengan. Jenengan ngersakaken langgam napa lagi? Napa apa? Monggo. Monggo Mas, saestu. Pupung niki wah niki lha wah tanggoe gampang ban iki tenan. Sing nawani kula mawon. Niki seperti biasa, mau panganane biasa. Wis walang sangit. Ngapunten Bapak, ngersakne napa? Napa Mas? Otak tunggu balimu. Weh. Diduetkan dengan siapa? Lah sing tindak cah napa? Lah nggih, tak tunggu bali yo ibarate Mas Muji iki sok perjalanan Jakarta pulang metese Jakarta ya, pulang metese ngono lho. Maksudnya ditunggu baline sang istri menunggu untuk beliaunya. Ngono lho. Kayak aku ngenteni tekamu ngono lho. Kok tekakku ki piye Mas aku kok yo. Ayo, tak tunggu balimu Mas. Mas. Semoga. Spesial kagem Mas Muji dikasih tak tunggu balimu. Wah iki suwe biat gak metu nggih. Lah ya sesasi utuh preyu lah lali muga-muga ya kelingan ya. Sing lawas lali sing anyar rong apal. Nggih mengki mbok menawi mengki nek rada lali nyen pangapunten nggih Mas nggih. Soale suwe gak metu.